kene sik. Nang pinggir perapatan. Karo ngenteni grab ta opo ngono dhewe mosok kate dhewek iki kate mlaku. Iya aku ya pegel. Lah iya. Ya engko nek nang pasar ya tuku apa tak apa ngono. Terus awakmu kok sanggani apa ngono sedek? Aku pegel, Mbak. Ya aja ngono ta. Dek, sapa dek? Kate nandi, Dik? Nang pasar. Kate nang pasar. Jenenge sapa, Dik? Tati. Hartati. Omahe ndi Hartati? Main nduk kene. Omahe nduk kene. Apa? Di Hartati sampean kok ayu. Wis duwe pacar ta durung? Durung lho, Dek. Dorong apa? Nek awakmu gurung duwe pacar, Dik, bapak juga beneran. Aku yo gurung duwe pacar. Ya apa nek awakmu tapek pacar tak jarabi ambek aku. Mah. Apa gak gelem? Awakmu urip ambek aku iso enak. Jaluk sembarang keturutan. Lah kowe lo gak kenal pean kok omong-omong. Oh iya, guru kenalan ya. Jenenge sapa, Dik? Tati. Hartati. Handoyo. Iya. Nah, awakmu gelem rabi ambek aku, Handoyo, uripmu bakal enak, Dik. Mah. Dan nanti, Pak, Dik. Gelem, awakmu kudu gelem ambek aku. Mah. Mbok pikir aku wong wedok apa? Wis ta, ngendel aku. Bakalan tak enakno urip. Mah. Dek, aja gampang, Dek. Dhewek lho durung kenal kalau arek lanang iki. Moro-moro seneng ae. Kudu gelem ambek aku. Mah. Handoyo nek duwe karep kudu keturutan. Ngeyel. Kudu gelem ya. Mah. Kudu gelem. Gantengmu ganteng, gagahmu gagah. Dedek piadekmu koyo menungso lumrah ning utekmu perilakumu koyo kewan. Duwe salah apa arek wedok iku nganti koyo ngono. Arek wedok iku gak duwe salah apa. Awakmu sop. Aku Aris. Aris. Karepmu yo apa? Aku yo gak kenal awakmu moro-moro kok dugang teko mburi. Jelas-jelas kon nglakoni salah. Arek wedok gak dosa gak perkara. Tawasno saka adohan koyo kate kok rudo peksa. Nek menurutmu iku salah. Riz. Nek menurutku iku bener. Nek Handoyo duwe karep bakal keturutan. Gak ono sing iso ngalah. Apa? Aku tengah iki. Apa iki? Sapa jenenge? Aris. Riz. Ono masalah apa karo Handoyo? Ngertenono. Kancamu Handoyo wani kate ngrudo peksa tanggoku. Aku gak nrimakno. Tak cengkewing tak batak tak biyokno. Pernah apa arek wedok iku? Tangga mbare aku. Wong yo atase tangga ae kon belani sing kaya ngono. Rumoso njagoni kon. Blok goblok, rungokno kupingmu. Jelas-jelas tumindak kaya ngono iki tumindak sing salah. Arek wedok iki gak gelem dadak dipaksa kate didadekno bojone. Cukup. Nek awakmu sik tetep belani arek wedok iku. Oh. Ngentengno patimu kon. Jelas tak entengno patiku bangsat. Pengen ora?
nglakoni tumindak kaya ngene kapak-kapakno mbelani. Jane bapak pesen barek aku ya gak oleh gepuk-gepuk kaya ngono iku. Tapi ya apa maneh? Kalau pepalang kaya ngono iku. Mas. Matur suwun. Aku karo adikku sampeyan tulungi. Iya. Wis awakmu memang kate nanti. Aku karo adik kate nang pasar. Oh kate nang pasar. Ya. Ngene. Nek pesenku dino iki mending gak usah nang pasar sik. Lek kepengin nanggone pasar, ngejauh ewang, lek iso iku wong lanang. Lek ana koyo ngene iku, Mang. Ya apa ya? Ya apa nek aku penterno. Waduh. Gak iso, Dik. Akap-akapakno Mas yo sampeyan iki yo tanggoku. Aku dhewe iki ana tanggungan kate nyusul Dik Rini, ngono lho. Alah Mas, mosok ngentero dilu ae gak gelem sih. Pen iku. Sepurane gak iso. Aku ana janji ambek Dik Rini mergo nyusul iki sekolahe wayahe mulai, ngono lho. Ya, lek saranku balik ae, timbang ketemu ambek arek koyo ngene iku. Paham, ah? Ya wis nek ngono Mas, aku karo adik tak balik sik ya. Iso. Sing hati-hati lho ya. Ya wis aku tak pamit ae. Mumpung durung kesuwen. Aku tak budal nyusul Dik Rini kapan-kapan jam yamin iki wayahe mulai sekolah. Iya, tak balik. Kandani Mas, kok lek mantu sekolah, aku wis nggawa salin. Aku kok ganti nang toilet, terus tangi nang ngarepe gerbang. Lah kok gak teko-teko iku lho. Lah ngene iki sing garung kok Bu Guru takon nate nandirin. Kan yo gak iso. Sepurane sing akeh yo Dik yo aku telat. Apa kok ambekane kaya ngono iku lho. Aduh. Perjalanan aku mrene. Ambekan sih. Apa, Mas? Sepurane aku telat, Dik. Lah yo gak apa-apa sampean lho kenapa? Kok ambekane kaya ngono? Anggonku budal mrene iki mang nulungi tanggoku. Kenapa tanggo sampean? Alah, iku malah kate diprawoso ambek arek lanang. Lho cek kurang ajar. Zaman-zaman ngene iki ana wong kurang ajar kaya ngono, Mas. Alah, Dik, aku ngrasakno donya ya bingung kaya ngono. Lah iya. Iki mang tak tulungi mangkane aku telat nyusul sampean iki. Masih sampean telat lho aku gak muring-muring. Cuman kan aku pengen lakon do sampean. Iya. Mas golek pas istirahat apa mulai sekolah, aku langsung nggo salin. Ganti nang gone toilet terus wediku ket mau diwasi guru-guru kok Rini kok klambian ngono ati nanti kan aku ya wedi sih Mas. Ben kok ditakoni aneh-aneh lho. Padahal kan Apa maneh? semayan. Apa maneh kan usume udan-udanan. Lah yo mangkane. Lek sampean iki tetep gawe klambi sekolah, meniki digawe maneh, ngono lho. Tapi lek aku nggih klambi kaya ngene kan biasanya kan lek pas ketemu sampean tok ngono berarti kaya guru-guru nyawang aku ya apa ngono lho Mas. Iya. Wis, Dik. Lali aku. Lapane sih. Bukuku nang gone sepeda, Dik. Kebiasaan sampean iki, Mas. Tak jogek dhisik ya. Suwi-suwi. Sampeyan tene kene. Diwasi guru ku lho teko kantor cepetan. Kakno iku. Sik, Cepetan. tak jogekna yo sik. Cepetan. Kulino lah nggawa buku nganti gawa lak menisan lak yo enak. Ngono kok teko kantor diawasi kaya yo apa ngene iki kok. Engko durung bareng ngono bu guru iki ngomong nang gone bapak ibu. Pemane guru BK kan gak kenekan. Mas cepet wis gremes lho Mas. Ngene iki lek gak nggawa salin maneh lak yo. Asu, Mas. Asu rupane. Ayu yo Mas, ayu Mas. Kenalan. Ayu. Mbak, kenalan, Mbak. Rini. Rini, aku Joko. Oh,
Masa sampean Joko? Joko tir. Oh, nggih. Joko kok kaya ngono. Nggih. Handoyo. Kados bis nggih, Mas. Lho, niku Bis Handoyo niku. karo. Kata jalan-jalan berarti. Sing Joko rada gentik. Kok kula pikir lek Joko kok mboten pantes niku pantese Duda mawon jenenge. Sing situk ya Nggih. sampai lambene suwek. Mergo bisa saking payune bis Handoyo. Sop dik sampean. Kula rini. Aku Harjo. Oh, nggih. Lah niki rada bener. Ya jam lak dinumlar aku kenalan karo sampean ya, gak Nggih. masalah. Ya. Sampean single. Pun gak ada pacar kula. Oh, endi pacar? Niki semayan lah bukune pacar kula Keri. Pacar dik gurung dadi bojo. Derek. Belum ada janur melengkung naik di atas kuadi. Tasik sekolah aku lho niki ajenge lulusan. Yang jelas bisa milik orang bersama. Gitu? Nggih, namung milik satu orang. Satu orang. Namung Mas Aris mawon. Mboten milik bersama kaya barang. Ya, Pak. Sampean. Mosok kate diwayu kowe. Setuju gak aku ayo? Los. Oke, cocok. Sing dadi Duit dan duit. bagus. Ngapunten niki selak gremes kula tak Si. Ojo kesusu, ya. Aku ingin sekali membelikan kamu mobil. Pajero ya apa? Pajero. Oh, Pajero. Oh, Pajero. Iya. Pajero, Mas. Iya, keliru Pajero. Lah yo Pajero. Ya, oke. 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 bane tok paling. Kok bane tok? Lho, Pajero 4 biji, 4 buah biji. Pajero mainan. perusahaan Direktur CV Manila. Manila. Oh. Nek sampean gelem ya, saumpama kita madu ya. Lho, Mbak. Pun matur suwun. Sampeyan gelem dhewe kapan? Lho. Anak balik kon. Bolak-balik dapuramu. Us. Ya iki, Mas. Ya iki sok jagoni. Geger ket mang. Keplayon datang baleni maneh. Jenengmu sapa? Aku Aris. Ana parigawe apa? Ngoyak-ngoyak barek pacarku. Aku menaruh cinta barek Rini. Walaupun aku sudah tua, tapi aku penuh harta dan benda. Kalau mau, aku madu. Istri yang kedua. Motorku. Terus Engko kan bapak duwe sepeda pancal, sampean tak terno numpak sepeda pancal. ngono ta? Iya. Saya enggak apa-apa. Ayo. Urip barek anak iki ya enak ya gak. Nek diomongi wong tua iki mbok ya manut. Wong bapak iki wong tuwek. Bapak iki wis gak kuat nyambut gawe. Mosok metu ketesuk sampai yamene ya gurung mulih. Abot anjene kaya awak iki wong gak duwe serba repot. Pacarku, Pak. Eh, Pacarku jenenge Rini. pacarmu jenenge Rini.
Anake wong sugih. Tak balik bapak iki lak ngomong. Bapak iki wong gak gablek, Nak. Ojo sampe dirasani tangga. Aku ngekek iki ae. Nggih, mboten napa-napa nggih. Tonggo sebelah, Pak. Nggih, tangga sebelah. Tak sak omongno. Aku utang dhuwit gedene cilike 50, gedene 1 gak dikeki. Malah iki dikeki. Malah pacarku sing dikeki Lah yo, Pak yo. iya, kan tak omongno iki. Pacarku rek. Iku diamplopi ngono. Lah kene yo ngowo le. Lah ngopo, Pak? Ini yo celgak celgung jane yo tak enteni yo. Ya pancet melarat kene, Pak. Wis pancet melarat. Ngene lho, Le. Ya apa, Pak? Wong golek pacar, golek jodoh iki sing seimbang. Ojo sak karepmu dhewe, Nak. Pak, aku ambek Rini iki wis pacaran suwe lho, Pak. Asline Rini yo wis tak kandhani, sampe lek wis tak kandhani sithik kadhaku yo apa dhewe lu nrimo, Pak. Kula pun paham kok, Pak. Kok ditukani Mas Haris mboten napa-napa. Yo bapak iki wis ngerti. Nek disalang tangga teparo iki yo serba repot, Nak. Wis. Wah. Anake wong gak duwe. Anake wong gak gablek. Gandengan barek arek wedok. Gak weruh yo bapak nak sing gak enak iki sing ketok elek iki bapak, Nak. Nasibe wong iku gak sing ngerti lho, Pak. Pancen Aris saiki melarat, Pak. Tapi kan Aris iki jek iso golek penggawean. Sopo ngerti, Pak, iso sukses. Kudune sampean iki ndongak-ndongakno, Pak. Aris iki cek nyambut gawene lancar, cek iso sukses, cek iso pantes jejer ambek wong sugih, Pak. Bapak iki gak apa-apa, Le. Aku tak ngomong iki ya, Nak ya. Aja sampai dadi hatimu ya. Dit. Bapak ngomong iki. Bapak iki anake mau awakmu. Ibaratno anak situ iku gantelake ati. Nah nek kaya anak gak manut bare wong tuwa. Lah pikirane bapak iki lek gak karu-karuan Nak. Tak elingno ya, Le. Aja musuh. Dolek sing sejajar bare keduweaning bapak bare awakmu, Nak. Pak. Cek Tresno lho, Pak, ambek Rini, Pak. Lah sampean kok kasih hubung aku ambek Rini yo opo sih, Pak? Tris. Terpaksa awakmu tetep gak gelem. Pedhot bare arek iki jenenge Rini. Takon dolek sisik imbang bare awakmu mbek keduaning bapak gak gelem. Nek ngono kok niki lambang bare wong tuwa. Kapan, kapan? Ngoten kok pesan Mas Haris, Pak. Aku Tresno, Pak, ambek Rini, Pak. Tris. Kari manut bare bapak opo gak? Aku Tresno ambek Rini yo opo? Mas ngene lho lek bapak gak setuju ayo melok aku ning omahku gak apa-apa tak ngomong karo bapak ibu, Mas. Aku ya mau pisah karo sampean lho, Mas. Aku Tresno, Pak, ngerti kan aku foto Tresno ya, Pak. Bapak wis ngerti, Le. Bapak iki wis ngerti. Nek kontres lho bare iki. Ning bapak iki gak setuju ning opo. Ya nang sugih. Ngapunten. Apa awak besok gak gawe gedibal kok. Pak, ngapunten kalau tak ngomong kali Mas Haris. Mas, aku ndak ngerti masalah apapun, masalah sampean karo bapak sampean. Tapi sing mesti aku tresno karo sampean. Lah sampean manut aku, Mas. Tak anteni ning jaba ayo melok ning omahku. Wis, Pak. Tolong restono aku, Pak. Bapak ngomong sepisan kas. Kon manut omongane bapak opo gak? Aku Cek Tresno mbek Rini, Kon Pak. tresno mbek ini. Cek Tresno, Pak. Nek kon tresno mbek ini berarti kon gak manut bare bapak. Minggat kok omah kene.
Minggat. Ayo minggat. Sampai bapak lewekal koyo sampai bapak wong nafsune metu tega karo awakmu. Dan nek bapak mbok tinggal minggat aku melok sapa dan umpamanya awakmu manut bareng bapak kan sampe kedadian koyo ngene. Walaris kong tak ibarat no kewan ini tak nyolon dasmu tak gojek ibu kon kok tegoris sing sabar umpamane awakmu manut bareng bapak kaya ngene. Wah ya, Riz. Bapak ora tega nak bareng awak. Besok ae nek sing kuwasa methokan bapak antarane awakmu nak bakal kepethuk. Riz, sedhi kon ayo nanti nak. Ono 15 tahun dadi buruh. Buruh awake lebur kayane garu. Lembo kayane nang ndi ae. Mosok nang ngene jurang kuping rek. Melok jeragan Harjo iku ya enak ya gak enak. Wonge cilik panune wake kan. Tapi ya gak apa-apa wonge familiar. Ngomong apa ae to, Riz? Nggih ngomong cara Jawa, Bu, ngomong Inggris nggih mboten saged. Tenggang mriki angsal ta? Nunggu aku no. Mboten napa-napa nggih. Gak apa-apa senajan to kowe pembantu, ning aku ora nganggep kowe sebagai pembantu. Tak anggap napa lho? Tak anggap kaya keluargaku dhewe. Nggih, matur sembah nuwun nak ngoten, Bu. Kowe lak ngerti to? Nggih. Mas Harjo iku Nggih. Sajake kok wonten sing dipenggali, napa sing dipikir nggih, Bu nggih. gak ngerti to, Riz aku. Pakmu Harjo iku lho. Kok ana sing dipikir, Nedhi sunat malih paling. bapak karuan ngono. Ora duwe apa-apa. Dhek iku lho pikirane kudu rabi ae lho, Riz. Aku lak kuwatir. Ora kudu rabi temen aku ditinggal piye? Dipados malih mboten napa-napa, Bu. Ora iso aku. Loh, menika Bapak. Ireng-irengan kayak gendruwo. Siap, Bos. Kediban iku lho nggone iso. Nah, bagus. Kediban nggo kursi. Nah, Lama susuwe. Ora yantor. Ya beno to tak kon lungguh dhuwur iku mau. Lungguh dodok. Kagetmu ngisih sak. siap. Mencicil. Tambahan. Bongko. Dapat keren ngono. Bayaran gak diungkapno. Ngomong apa? Sing
tak bayar tenaga. Tonagas, bonus, dan bonus. Pak Harjo lo ganteng lo. Ngono ta? Nggih. Apa kabar? Kalau melakon. Joko. Aduh, Siap, Bos. Ye. Pak. kamu sebagai tangan kanan, sekarang kamu boleh pulang, ya. TF-mu jupuk nek bank. Kira-kira berapa juta, Bos? Minimal kakak 5 juta. Oke, beres. Untuk biaya merayakan bosmu hari raja sehari, ya, naik di atas badai janur belenggu. Ambek sapa? Rini. Bagus. Ambek sapa? Rini. Oke, Bos. Terima kasih. Aris logo gini. Mang cari kau lah jangan dikon logo. Repot lo wong iki. Kamu tuh manusia. Sinten sing Walaupun bagaimana kerjamu di bawah telapak kaki daripada Harjo, sampean rangen lo. pukul mata dulu. Ganteng. Pelalan. Saya cegar wong coge iki. Total PT. Terima tamu. Nah. Bu, sajaya aku teko kok rengu iki apa sing dipikir. Kak ngono ne, sampean ambek kanca-kanca pean iku mau lho ngomong apa. Nah, krungumu ya apa? Kek ana ngomonge Raja Sehari barang ngono ku kuwi apa? Betul. Gitu? Kowe wis tuwa. Gitu? Tengok-tengok tok, ya ta? Nyandang penganggo sing apik, masakno sing masakno. Umbah-umbah ono sing umbahno. Aku merasa belas kasih eling-eling bojo riwayat. Ya ta? Ya. Tapi dengan syarat kon kudu setuju. Lah ya Taris? Oke. Bagus. Setuju apa ta, Mas? Mulai saat iki ya, kowe nggawa berkas ya, Mas Pecis Raja Brono. Sing njur laki, ya ta? Gawon kabeh minangka pineset. Lamarno aku nang omahe Pak Rini. Aku Lamar nglamar kanggo sapa? kanggo aku. Rem gak canakno uripmu. Lho, Lah aku lak bojo Bang. ngerti. Cuma wis tuwa tak eman tenagane. Nek tak kanggokno terus bejat. Aku golek sing nom. Ya Taris? Oke. Sing legrek sapa to, Mbak? Sing legrek iki kowe. Mulane ibu ngomong sing legrek kowe. Aja sampe legrek ya. Tak tengok-tengok tok, aku tak golek ganti. Nuk kene ranjange ya wong loro, wong telu to. Ngono lho. Kamu menyaksikan ngono lho. Aku umpamane ora gelem piye? Pegat. Gak bojo-bojoan gak patekno. Pegat Bu ya. Oke. Tampanono duwe iki. Tampanon Bu. Harjo. Napa, Bu? Napa diparingi dhuwit apa mboten niku? Tangane kok. Kok jane jeragan kiri. Jangan mengirim matamu pun. Duwe ku nduk omah gak ono sing kas gak ono. Mboten wonten. Ku bang kabeh. Patir dirampok. Bangunan. Bangunan dhukulmu. Bank Indonesia Raya. Aku ini nglamar tenanan. Tenang. Riz, nggih sebagai pendamping kon. Lho, Tutno, ya. Harus diterima. pamit mboten diterima ya napa? Wah, teko mata ketok sikile. Kurang ya. Kowe ngetutno aku, Riz. Nggih, Bu. Budal. Budal. Saiki. Gak Suryaya. Oh, ya kena-kenae, Bu, nek Surya lah. Saiki goblok. Udah niki ya. Oh, ane pisan kapok. Mbok sing alus dedek to, Mas, ngomong. Apa gelepo ngalus iku? Wis ngene iki. Lho. Ya aku budal nglamar. Heeh. Muga-muga ae gak diterima. Lho, Iya. muga-muga diterima goblok. Lah nek sampean diterima lho aku terus ya apa? Hidupmu tak bahagiakno tunggu-tunggu tok gak lapo-lapo. Lho. Saulan kamu sing 29 dina kuno ngono lho, roh ah. Lah awet to.
Ya, Mbak. Tapi mana? Aku golek wong lanang maneh. Aja Risterna. Monggo. Aku golek wong lanang. Sabluk pisan kapol. Berangkat. Ya, muga-muga gak diterima. Samune, Pak. Samune. Tak TF. Apa TF iku? Transfer goblok. Wah. Mana lo druk sing elit takon iku? Oh. Gayamu yat. Ngerti TF. Rasak kene kontok. Aku arek kok ngerti TF iku transfer, Dik. Nang apa Budi Wijaya. Roh kemajuane tahun 2025 roah. Kon mangan ya dingoni panitia. Bu, pangesune aku jadi nganten. Yamene pancet ae. Ngene iki mbok ya oleh undang-undangan titik. Tapi apa nyambut gawe nek titik-titik njaluk undaan kok gak pantes. Wong jeragan ya enake ngene. Lah iya, kurang nyapa aku. Kok njaluk undangan bayaran iku lho. Mboten, Bu. Mboten. Niku lho. Lah bang aku karo anak sampean karo bojo sampean aku ya Jawa, aku ya Nggih. gati. Pun semerap Bu, mboten kula timbangane mboten ngomong, tangga-tangga niku lho nyapa. Lah niku arek nom-noman mendem kabeh. Kali ya kanca sampean. Nggih lah kanca kula niku macem-macem enten lare cilik, enten sing gerang, nggih enten sing saged nyuwuk ngoten lho. Tapi Beke anu Bu, mau menawi lho nggih kula mek ngomong tok. Be bapak niku rada ndablek sampean ngomong mungkin kula suwene. alah, bojoku terus ndablek ya tidak tak usir teko kene. Lah mengasak sumuripe nemplek aku wae dadakno. Nggih. Lah ya apa sampeyan ora bibit kamite ku dadakno. Nggih cuma kula nggih pun watur ngomong. Masih ana wonge aku ya wani ae lapo Nggih, katene. Ta. Iku Lah, wong iku kok nambuni. kula gak ada bojo. Rendingan. Mboten. Kate rencana gendaan sampe bojoku. Mboten cerdas kula. Awakmu ndelok bojoku iku ya apa sih jajalan? Nggih wadak. Lho kok wadak ya apa sih? Mas. Sing tak maksud iku rasamu. Lah ibumu. Kula ningali ibu niku kok sawangane tresnane kali bapak niku nomen ngoten lho. Ngomong ngono. Nggih, Teman, masalah aja nggih. kuwatir. Nomor rekenemu lagi pancet sih. Nggih pacet rekening listrik. Tet, Nggih. kono jane mbujui bapak. Ibumu guneman apa iki? Mboten Ngomong jane aku kudu dijolno barang iki mah ngomong apa? maksude ibu niku badhe ijol. Tas tumbas res kuker niku wae lho. Aku kate ngejak bapakmu. Nggih napa Bu? Sampeyan masih ngomong panane ya gak apa-apa. Aku ya ora wedi lah apa wedi bareng. Kaya bojo sedina rong dina terus taun rong taun. Nggih. Loh, iki lho cocok omongane ibu. Lapo? Nggih. Senajan ibumu ngomong sembarang, aku gak bakal terpengaruh. Nggih. Karena aku wis ero aten-atene ibumu. Gak bakal ngeliyo teko aku. Oh. Sami kali jenengan nggih. Padha. Ora kok seteh pokoke gak omahe undur-undur. kok. Asu kon. Lho, padha mbek awakmu iki lho, Det. Napa? Kurang saksen lek gak kelor arum ya moh iku. Nggih pun ngoten lah. Aja guyon, Det. Nggih. Bu, anakmu nanti pokok yamine kok durung mulai. Tak kok ngobrol, Pak. Kok ngongkon belanja? Iya. Yamine durung mulai. Belanja sampe sapa, Bu?
Ngene lho Pak ya kemesine ya karo kancane. Ngene lho Pak. Awake dhewe iki anak iki mok situk. Aja terlalu dikekang, arek ya butuh seneng. Ngono lho. Aku ora masalah ngekang. Anakmu belanja mbek sapa? Kuntet. Napa? Ngatur iki apa? Lho. Lho, Nduk. Iku. Wong ning kene Manggula sih. sih. Tanggung jawabmu. Bu kula balik kanca kula. Kene sampe nang kene Mas Aris. Nah, kok lu nggawa kanca lanang. Lah kula kan sanjang to. Oh, kula sanjang Pak Kuntet. Pak aku kok mantu sekolah, langsung sekolah terus kencang kula kalau jak mriki. Kula dereng sempat ngomong kali ibu kali bapak. Kan kula alian, Pak. Dereng sempat badhe ngomong jenengan pun duwe dhisik, ngoten lho. Saya tak takoki. Iki kanca tak kanca. Niki kanca kula. Bu. Mesine kanca-kanca wedok, kanca-kanca lanang Aku lho. kula niki seneng kancan arek lanang kok, mboten saged gosip. Ngene lho, Nduk, aku ya tau enom. Ya man, gak ujug tuh kayak ngene. Dadakno. Kula tasih sekolah lho, Bu. Wong niki lho kanca. Bener, enak kanca lanang. Heeh. Rini. Karate engko. Rini. Nggih, Bapak. Tekan ndi, Nduk? Langsung sekolah wau, langsung pados buku kali kencang kula kan kerja kelompok benjing niku mugine. Dadi kaya Nduk, Nggih. sampean ngerti, Nduk. Sampean budal ijen. Rasane atine bapak ya apa, Nduk? Nggih, namine tiyang sepuh nggih wastos to Pak, wong Lah, napa-napa. sampean lek wis ngerti kaya ngono kudune sampean budal tuku buku njaluk terkundet. Lho, kula kan pun langsung sekolah, kula pun pamit kali Pak Kuntet lan nyusul kula, Pak. Pamit awakmu, Det. Ngeten lho, Pak Kuntet, engko tolong sampeyan ibu karo bapak. Ha, Mari sekolah aku engko metu dhewe. Ngoten. sakwise awakmu tuku buku mulai. Nggih mantuk niki wae tiyang gangsal sing sekawan kan tiga mantuk lah. Niki griyane tebe Pak, sak Sopo? mantuk. Sopo? Kanca kula sak kelas. Pak. Kancamu. Nduk nuwun sewu, bapak yo gak mbengina mbek wong gak duwe ya. Lek dapurane arek kaya ngene mbok gawa mulai rene. Pak nggih pun doding-doding to Pak, masih mboten ngene tapi ketawis njenengan mboten. Umpama bapak roh wong tangga teparon. Isin bapak lek ketamunan wong kaya ngene nak. Ning ngomong dirin. Apa Ning ngomong dirin. apa sampean? Aku ngomong tak ngene balik. mergo aku Gak cukup-cukup. saking kuwatirku ambek anak. Pak. Sopo, Nduk? Pak. Jenengan empun gampang curiga. Nggih, napa malih niki kancane ning. Nek sampean wedi wonten kedadean napa-napa, minimal sapa jenengmu, Nduk? Aris. Niki enggak ada kartu pelajar atau KTP. Rumah tangga iku kene sing dadi pemimpin sapa? Nggih sampean. Lah kok dadak muruk ya aku kepinteren kon. Lho kula dikeke sutradarae ngoten. Lah kon kok ngonat nganut kudune nganut ambek aku lho. Lah nek kula nganut sampean, nek dilokno karo Jawan itu. Kula ari cowok. Ini, Nduk. Nggih, Bapak. Butuhe arek iki rene iki malah apa, Nduk? Benjing-injing kan kerja kelompok. Kula kan mboten pati pinter teng bidang fisika. Ah, terus karepmu? Kan niki pinter. Kula jak nyinyit mriki mergi ngriyane tebe Pak. Gak duwe omah ta arek iki. Tebe sanget Pak. Sinau Niki pun kelompok. Wis ta lah Pak, wis ta lah Pak. Arek kok jetelan ditekekang. Oh, Pak. niku was Butuh wis pas seneng. wis tok. Arek butuh seneng Pak. Anak situ. Anakmu iki wedok, lek aku gak teliti bahaya mburi karine. Ngerti Wis ya, Ton? wis ngerti timbangane sampeyan kuwatir aku sing lairno. Sing lairno apa sampean? Tapi tanggung jawabku, Rini, Nggih Pak. butuhe kancamu iki nggo kene nginep. Nggih. Apa gak duwe kendaraan budal? Iki wau mogok teng dalan. Pak kan saiki usum banjir to, Pak. Apa? Usum banjir mogok kene. Sepeda mogok, ketara temen lek sepeda wis jaman biyen iki gampang mogok. Nggih pun ngoten to. Ketara temen lek gak gablek arek iki. Wis Pak, aja terlalu menghina karo arek ta lah. Aku ora menghina lho, Bu. Aku ora menghina. Iki kenyataan. Saiki ngene lho Pak yo. Anake dhewe awake dhewe sorong duwe kelebihan. Sabar. Lah, kok iki lha apa? Aku iki moring-moring aja mbok becak guyon. Rini, Kok sik jengkel aku. lek jengkel meneh aja budal kon. Lho kula mboten medal becing. Lah lha apa? Kata tanggapan go kakekmu ah. Rini, Nduk. Senajan kaya apa ya tak trimo. Ning aku gak mandeg kok kene. Arek iki duwe ide kartu identitas ta enggak? KTP duwe ta gak? Nggawa kartu pelajar apa KTP?
Nggawa KTP le. Yo. Wah, Lho, ya apa? aman ngeten iki. Jenenge ya apik jenenge. Oh, Nyele. Dudu Sleman jenenge. Lho kok Sleman sih, Pak? Niku lak kaya bal-balan. Oh alah bapakne sing jenenge Sleman, arek jenenge Ari. Ari. Arek mahasiswa. Termasuk arek iki gek duwe tet. Kon. Iki gawa nang Pak RT. Lapura lek ana dayo kok omahku. Tamu anyar. Iya. Di penggene mriki. Lek gak mbok laporno bahaya. Ana apa-apane awakmu sing tak tuntut. Engko buku karo sampean Pak. Le sepurane ya. Aturan kok omah kene aturan kok kampung sapa sing nginep paling tidak nek gak duwe identitas KTP ya kartu pelajar. Sepurane ya. Aturno kono. Sabare aja ngreken. Ketoke ngene kutu. Mari lapor dan balik rene. Ora laran tak antem nggo pisan. Sik nak aku marep takon karo awak. Sapa jenengmu le? Kula Aris. Oh, Aris. Jenenge Aris. Oh, Mas Samin kadhe teko kene ngono ta. Wis, Sampun didata. tet. Nggih. Arek iki lak nginep mbok kene. Nggih. Kamar sing mburi dhewe resik ana cek dinggon iki. Pak, ngapa mboten lho, Pak? Apa? Kamar wingking kata PT anggrek. Lah ya sing pinggire kandange PT iku lho. Nggih, Cek. Gembul kula mangga, Pak. Tamu itu harus dibeda-bedakan. Kamar khusus tamu ana dhewe. Oh, tapi gembul gurem, Pak. Lho, karek gelem tak gak. Pak, mesakno Pak. Ih, arek iki lho ceranake apa kurepangi anake dhewe. Kamar iku lek mbok resik lah ketok kena digaengi apa turu sedan. Nggih. Lah ya resik ana. Ngene lho, Pak. Sampeyan sementara sampeyan turun pawon ae. Aki iki bojomu sing ngatur rumah tanggake dadak kon Le. kon lambemu ket nang celometan. Pak, ngene lho. Tamu adalah raja, Pak. Dadine sing omah kudu ngalah. Raja lek kena diajeni. Pinter. Mosok kepala rumah tangga sok kalah mbek banci. Wong iki jane kaya codot e. Tet, Nggih. arek iki janang mburi. Nggih. Dodono kamare, cek istirahat. Ayo Le, tak dudono kamare. Aja kuwatir. Sampean adus-adus karo Pak Kundet. Pak Kuntet, kamare Bapak Yai. Napa? Kelemburi. Kamare bapak Ya, ngene mburi. Bapak kita turun pawon. Sampeyan pun bosen ta? Tet, Iya, sak lho, Pak. Ayo, Le, ayo, Le. Pak diparingi selimut, Pak. Aja kuwatir. Rin. Kuwatir ning gapak. rene. Nggih, Pak. Pripun? Bapak pun duka mawon mengke darahe mundak lho. Bapak ora duga, apa duga. Duga. Ah, ngene nak. Kenapa bapak ngomong kaya ngono demi sampean? Aja sampai keliru bergaul karo arek-arek sing gak genah. Kula paham, Pak. Kula semerep aturan niku kok. Arek iku nggombol tetep tak jaga. Awakmu lek turu ya turu, lek sinau. Aku tak jaga arek. Ayo nang mburi. Gampang darah tinggi. Pene setro. Kok dongame Ayo. Nggih, sesuk tak njupuk buku dhisik. Kabene iki monggo. Yo, kerduse kelep. Curigae karo wong golek bapak itu. Kalau pian bapak nom-noman iku seneng mlebokno wong wedok, Pak. Aku dicurigai aneh-aneh karo bapak itu. Sedangkan aku enggak laku-laku kan. Niki ning. Kula kepengin semerap. Loh, catatan sampean sae ning. Lho, sampean waca ta? Sampean waca lho. Sampean delok. Lho. Ah, Oh. iki. Wacon. Senin Amarta, Lho, Selasa Mekar. lah iki totalane utange bojomu. Kok tambah nggo total utange bojone iki lho. Lah apa aku belaran nang syariah Lah iki iki? wacon lho. Oh lunas. Nggih, Lho. jenengan belajar. Heeh. Kula tak nyapu-nyapu sing wingi. Kok lho jero kancamu kok lho. Nggih. Ngono kok lho. Sik, sabar. Yo. Santai Bu meneh prayo, Bu. Benjing kula prayo mekar itu. Ya, silakan. Aku rin. Konti sampean Mas.
Tujuh aku pancen nang omahmu. Men lho gak torene suwi, Mas. Aku gak nang omahmu ana nek setahun. Heeh. Makanya aku arep nang omahmu iki pancen ana perlune. Ngugemi omongmu biyen. Ya apa sih jane kok sing mutusno kan sampean dhewe kok saiki aku sing sampean lokno iku lho. Terang-terangane, aku nang omahmu iki aku tresno temen karo awakmu. Mula dina iki aku kepengin nglamar awakmu. Wong tuamu nduk omah nek perlu celuk tak omongan. Ngene ya Mas ya. Ket awal kan sebenarnya kan nggak pernah nerima cinta sampean kan. Ya. Aku cuman aku tak lulus sekolah, mungkin kok aku baru iso nampa sampean. Tapi ternyata kan semakin jauh awak dheweku, rasaku semakin hilang. Berarti sepurane aku ndak iso nampa cinta sampean, Mas. Berarti awakmu nolak Yo, cinta. aku nggak pernah nerima cinta sampean, aku juga nolak. Emang aku nggak pernah nerima. Ini gak cocok karo omonganmu biyen. Kau dulu bilang apa? Mas itu cinta monyet, Mas, cinta dari SMP. Tapi bagimu, bagi saya enggak. Aku tetap cinta sama kamu. Aku nggak cinta. Kamu enggak ngimbang. Rin. Mas. Itu senjata tajam loh, Mas. Aku soal laporan polisi loh ya. Pesanannya sampai. Bukan begitu aku bicara. Kalau kamu bicara yang sebetulnya dulu kamu mengatakan cinta sama saya. Cinta monyet, Mas. Cinta anak SMP. Seandainya kamu mengatakan cinta sekarang, hati saya. Tapi maaf, Mas. Hati udah milik orang lain. Aku dia pacar, Mas. Kamu selak dengan omongan. Berarti kamu seperti air susu kau balas air toba. Tapi aku gak bisa terima cinta kamu. Maafin aku, Mas. Aku tetap mencintai kamu. Aku gak mau. Kamu tidak cinta. Kamu cabut. Sampeyan mateni. Iki sapa, Dik? Seneng aku, biar Mas. Aku gak ngomong. Loh, kok ana memean kesampir lho kene sing Mang. Termasuk bener kekhawatiranku. Napa? Dengan kedatangan arek iki terjadi pembunuhan ke omahku. Metau widi. Ya jelas. Dadi jeragan suwengi meti iki. Tet, lapor polisi. Palur lapor kabeh polisi. Pak, piye kalau kejadian kaya ngene iki lho? Pak. Loh, iki piye apa arek iki piye? Permisi, selamat siang. Siang, Pak. Ini ada kejadian menurut laporan Saudara Kuntet, Iya, Pak. ada kejadian tindak pidana pembunuhan. Betul, Pak. Coba itu Roso, diidentifikasi, interogasi. Saya harap semua yang ada di sini kumpul di sana. Oh, siap, Pak. Kumpul. Termasuk kamu, Oke. kumpul sana. Ya. Polisinya itu, Pak, ya. Nggak boleh, Pak. Iya, Pak, ya. Saya minta keterangan kepada saudara sekalian. Iya, Pak. Dari kelima orang ini, siapa yang telah membunuh saudara Aris? Saya tahu, Pak. Saya. Saya tahu yang bunuh. Saya, Pak. Saya tahu Saya, Pak. Siapa ngaku yang benar? yang bunuh orang, Pak. Sing gak roh iku sapa? Aja sembrono. Dari kelima orang ini, siapa yang membunuh? Saya, Pak. Kamu? Saya yang membunuh, Pak. Ini buktinya, pisau di tangan saya, Pak. Sudah ada yang mengaku. Kelihatannya kalau melihat gelagatnya memang orang ini yang telah membunuh. Oke. Tolong pisaunya taruh di situ. Anda telah mengaku sebagai pelaku pembunuhan. Siapa nama? Saya Aris, Pak.
Turoso, Siap. coba ini mayat dibawa ke rumah sakit untuk dimintakan visum. Ayo tak gawane sano mengkur kok sedeng pegel. Dan kamu, Saudara Aris, karena telah mengaku dan terbukti ada pisau yang kamu lakukan sebagai alat pembunuhan, maka kamu bukan di sini tempatmu, tapi di penjara. Bawa dia. Mas, Sekarang begini Pak, Bapak sebagai tuan rumah, Iya, Pak. sewaktu-waktu kalau ada panggilan dari pihak kepolisian untuk meminta keterangan, tolong Anda yang kooperatif. Siapa? Sebagai saksi, siapa dan pelaku kejadian itu. Saya akan datang ke kantor polisi. Iya Pak, siapa? Oke, selamat siang. Selamat siang Pak. Saya tunggu. Ya tondo, bener omongnya bapak toh. Kowe ora manut bapak, nyatane. Arek iku man duwe pikiran jahat. Bapak lak wis ngomong sing hati-hati kumpul ambek arek nom-noman saiki. Lah iku keloro lanang lanang kok gak kondo karibu. Apa maneh kepengi-pengi. Yo, Sampun diuring-uring nih. Sedaya niku mbon wonten sing semerap. Kehendake Allah, kehendak Tuhan. Menungsa namun melampaui mawon. Ket, loro Pun, Ket. Nggih, Pak. tolong nengmu jangan ngguri. Ngoten. Tenangno pikiran. Nggih. Monggo ning. Pun kate ngomong ning. Iki sapa keludur? Primisi, Pak. Permisi mata. Permisi. Celometan ngomong ambek wong sugih dadakno. Soge nopo sampean niku? Hah? Soge nopo? Sugih kerupuk. Oh iya, cocok. Tet kancamu ta iki, kate amen iki. Lho, mboten. Aman ngenyak-ngenyak kate ngamen. Anu, niki biasa nyuwun sumbangan dugi pondok. Lah Ayo niku sing nek bener. ono teh cek nang ale kok Aku sumpek-sumpek dhewe kurang bayaran nek kayak gedeg. Nuwun sewu ya, Dik ya. Nggih. Wong urip nggo donya iki lek urip nggo kampung, Nggih. iku kudu duwe sopan santun. Mendayo nang omahe wong iku kudu permisi. Mbah Assalamualaikum, Mbah. Kula nuwun ta ya apa lak yang Lah sampun niku wau. kapan? Lho dereng ah. Durung. Oh. Bang, Assalamualaikum, Pak. Bang asap. Oh, sampe iki sapa? monggo Merepoti. pinarak monggo gak dhewe Pak. Lho, ono lagi ta? Silakan kula niki. Iki jeragan. Nggih. Ketibal. Monggo pinarak. Lah, awakmu sapa? Bono. Oh, cocok padha ta. Kene Riz tas. Oh nggih, niki Bu. Blo jomblo. Ket jenenge sapa takon? Kro Sukro. Hah, apa? Jenengmu sapa? Sapari. Lho, jare Aris. Jare Aris. Harus ana iki ngono. Arek loro iku padha kucluke kok adan. Ket semerat ta kan. Lah iya. Awakmu butuh rene ngeterno iki. Sik Pak tak takonan. Mbok takoki. Aja ngomong dhewe-dhewe. Lah iya. Sik, ana dayung wedok dinjiar ngomong dhewe-dhewe. Lah iya tak takono, tak takon nyedrat ambek aku. Oh. Wah niku dadi bojo tak Mari ana jelas. kepara saiki ana daya dinjarno ae. Ngapunten lho Bu. Nggih mboten napa-napa Bu. Jenengan menika daleme pundi? Wong soge gak duwe ngene ngono. Sopo gak duwe ngono? Awakmu gak duwe. Sing dilahi aku duwe ngono iku. Sing dilahi sing apa kok pek. Kowe nak takono. Terus meneh mriki niki wonten menapa Bu? Kula muka ae kasih tampa ya Riz. Apa Bu? Muka ae kasih tampa ya. Nggih, mugi-mugi gak ditampa. Tambah seneng. Belek. Kula mriki Nggih napa? ajeng nglamar. Lho. Dadi nglamar, sing sampe lamaraken niku sinten? Nggih, Mas kula.
Mas kandhom napa? Mas Nggih. Oh, Mas. Piye, Pak? Niki peningsete ngapunten. Sing dilamar iku sapa? Anake dhewe Rini. Ya iya ta, Pak. Sapa maneh? Jenengan dugi mriki badhe nglamar yoga kula. Nggih. Kangge sinten? Mas kula Mas sampean. Mas sampean niku pegawe napa? sing gadah pabrik PT Manilan. Oh, sing gak ada. Berarti tiyang sugih. Nggih. Donyane kathah. Nggih. Cocok lek Niki Mas tok niki. Loh, ngene lho golek mantu iku wong sing sugih. Ditinggali. Kosik ta lah, Pak. Mas napa? Kosik. Iki cara anak iki wis kenal ta durung ditakoni. Aja grusa-grusu, Pak. Perkara kenal gak ngurus. Sing penting sing nglamar wong sugih. Gak-gane lek wong aduh. Gak-gane lek wong sugih sing nglamar. Nggih. Anakku mesti uripe enak lan kepenak. Ngono lho. Kon dadi wong tuwa goblok. Sampeyan kok jedonya kok sing anak sak tugel katanya. Donyane sampe dhewe terus dintek. Gak mungkin nek dintekno karo anake. Nuwun sewu. Nggih ngapunten. Perkawis lamaran sampean kula trima. Ning janji dulur sampean Mas sampean niku wong sugih temenan. Nggih. Niki napa niki isine? Mas kalih yatra. Terus delokno, Det. Lapo kon ate ndelok-ndelok, Det? Mumpun dibuka. Oh, nggih. Apa, Det? Mas Dayat niki. Asu kon. Dados Kula trami. Mangke perkawis biaya pernikahan dugi Mas sampean nggih? nggih. Lho, ngerti ya kon. Goblok kon. Sampeyan terus masih Pak Yamono yane. Pak, Donya sing dipikirno. Bu, mumpun gegeran. Dados niki lamaran kula diterami. Kula trami. Saestu. Nggih. Sampeyan terami. Lho. Sampeyan niki ngelamar, tak trimo kok tambah nangis iki. Trimo iku ditambah seneng sampean. Kok nangis iku? Nuwun sewu, Bu. Lah lamaran jenengan iki kula trami, jenengan kok mbok tambah napa mboten tambah seneng kok malah mular niki lho. Nggih mboten napa-napa nek sampeyan terami. Piye, Pak? Kok dilakno kaya Ya takono sing Nggih jelas. mboten napa-napa. Sampeyan terami saestu nggih. Sampeyan nangis iki mergo seneng lak ngoten sih. Nggih. Oh, nggih. Lamaran sampean kula trima nggih. Nggih. Mumpun salah paham sampean. Nangis kula niki nangis seneng. Seneng nggih. Oh, ya kandhani gak sedih Pun nggih. Kula putusaken pindah minggu ngajeng arak nganten nggih. Nuwun sewu, jenenge Mas sampean niki sinten? Lek kok dadak rundingan. Kono kok karo kono kok. Harjo. Oh, berarti Mas sampean niku namine Harjo. Oh, nggih kula trami lamarane Harjo lewat sampean nggih. Nggih. Minggu ngajeng gawene. Nggih. Dadak ngoten. Nggih. Mboten napa-napa. Wong biaya teko kene kok. Nggih lebih cepat lebih baik. Biaya ndugi kula sedaya. Mboten nanggap-nanggap ta, Pak? Nanggap-nanggap. Gak nanggap kon aku. Nanggap napa? Pun nggih Pak, menawi diterami kula nyuwun pamit nggih Bu. nggih kula kok nyuwun ngapunten kancanan nggih. Matur suwun nggih. Mumpun dados penggale lho nggih. Pancen bapake nggih ngeten iki omongane. Monggo. Lah lho, keliru goblok. Juraganmu sing iki lho, sing iki lho. Dat, Kudet, kok dibayong grengseng ambek omahe undur-undur. Mboten ketinggalane kok nyemuk-nyemuk ngoten. Ya apa? Gak seneng takon nek kaya ngene ning oleh bojo sugih. Ha. Gak krungu kan yo malah enak. Seneng apane? Wong penisete baper. Kono kok aja kurang-kurang aja. Guyang guyu kesenengan. Jelas seneng aku, jelas seneng. Saiki ngene lho, Pak. Saiki durung karuan nama anake, durung karo kenal karo bocah iku mang. Nggih. Rumah samu aku manuk ta. Wasite datang, wasitnya datang. Sama rasi sampe sing trimo kok Ya. tetekno. Aku gak wani. Wonten napa, Pak? Wong mantun kejadian kok malah jenengan tukaran kali. Nduk, Rini. Nggih. Iki bapak saking gedene tresnane ambek awakmu. Nggih. Tanggung jawabe bapak iso ndadekno anak uripe mulya lan mukti, enak lan kepenak. Maksudnya pripun to, Pak? Awakmu dina iki bapak mari nrimo lamaran, Nak. Lamaran kerja Lamaran rabi, Nak. kangge Kanggo awakmu. kula mboten purun, Pak.
Lho kok mboten purun piye? Kula sik pengen sekolah lho, panjenengan pun aneh-aneh to. Rini, sampean putrane sinten, Nak? Yugane bapak. Ngerti lek anake bapak? Nggih. Dadi anak kudune iso ndodono derma bekti marang wong tuwa, Nak. Leres menika. Lah wis leres awakmu kudu manut tak rabekno. Nek kula mboten purun, Pak. Dadi awakmu gak gelem. Ora iso mbantah, Nak. Lamaran wis tak trimo. Gelem ora gelem awakmu kudu gelem, Nak. Kula mboten purun lho, Pak. Kudu gelem, Nak. Rini, aja nganti gawe muring-muringe bapak, Nak. Bapak ora teges tega mentolo marang awakmu ning iki kanggo awakmu supaya uripmu besok enak lan kepenak. Iso bahagia uripmu, Nak. Mergo calon bojomu iki dudu wong sembarangan, wong sugih donyane akeh. Mulai kurini nganut ya, Nak. Tetep ora gelem. Rini, ngerteni lho, Nak, lamaran iki wis kadung tak tampa. Ngono istilahate nang mburi ya, Nak. Pikirin. Kula tetep mboten purun, Pak. Nyapa mamula sampean aja gursa-grusu dhisik, Pak. Nek arep sakjane niku nek monta ya apa? Terus dhek minggat, kedadi minggat. Ya apa sing rugi karane ya ta? Aku gak ngurus. Aku sebagai presiden rumah tangga di sini. Akulah yang menentukan keputusan ini. Saiki ngene. Awakmu kudu manut sampe aku. Kon pisan, Det. Keputusanku sekali rabi kudu rabi. Ayo. Yes, bum. Apa sih, Rek? Ini kita buku togel. Menang ya? Wis bengi usume wong turu. Aja rame-rame. Nang jero penjara isine arek nom-noman tok. Gak nom-noman ya apa bendina dem-deman. Ngoplo-ngoploan. Togele 17. Tak absene. Yanto. Mail. Sakit, Pak. Robi. Niku ngadahi jajan, Pak. Ngadahi jajan? Wadah rewang tibake. Aris. Hadir. Oh, hadir. Dia mana anak? Bapak lagi ngulang. J, Pak. Aris. J. Lo kantuk lenggah mriki. Hah? Loh, monggo silakan. Enten napa, Pak? Tak ngono awakmu sik kerasan nang penjara. Nggih mboten kerasan, Pak, wong penjara. Lho yo enak sih. Enak yo napa, Pak? Mangan turu. Lembu awakmu tak gelok-gelok. Tapi nggih ngoten mame mboten eco ngoten, Pak. Lho, gak kurang enak yo apa mangan gratis. Ngoten apa, Pak? Loh, sego bebek. Kantuk sego bebek, Pak. Gak apa-apa. Potong bayaran. Duh. Wong kula mboten dibayar teng penjara bayaran ya, Pak. Maksudnya ku nek kono oleh kiriman, bapak iki dikeki. Oh, ngoten. Berarti sampean njaluk suap. Njaluk suap sampean iki. Kok sulap sih? Suap. Suap iku apa? Niki
Lek kula kepengin urip enak nang nggone penjara sampean kudu tak kei dhuwit ngono. Oh jelas. Gak oleh ngono iku, Pak. Kon kepengin turu enak penjara, tuku le, bayar. Keluargamu bareng kok gak ono sing rene kudu ngaren. Monggo siang. Selamat pagi. Ini kantor kepolisian. Dilarang bercanda. Mboten. Situk siang, situk pagi. Lho sing leres pundi? Mbok yo sepelan sik ngono lho. Lho sing leres pundi? Malam. Iki wis jam 2 goblok. Lho, polisi talokno rek. Wah, kamu nggawa bom ya? Nan, kamu nggawa bom? Mboten. Iku apa iki? Mantur nangon. Ayo tokkan. Apa tokkan iku? Iku lho. Iku lho nek ngarani. Keluarkan. Mboten, Pak. Kamu nggawa apa? Jan niku, Pak. Sini, bawa sini. Sampeyan ajeng niki, Pak. Perut ayam. Perut ayam? Nggih. Gak perut mau iku. Mboten. Pak Niki. jangan dimakan lho, Pak. Apa iku? Niki perut ayam. Apa iku? Perut ayam, Pak. Perut Perut ayam. ayam niku enak nih perut ayam lho, perut ayam. Oh, mboten usus iki, mboten seneng kula. Usus. Usus. Lho, sampean lali dadine sosis. Sik nggih, sebentar. Beneran, Pak, gak gelem, Pak. Sebentar ini saya ceknya dulu. Pak jangan diencep lho, Pak. Siapa iku? Siapa tahu nanti ada racunnya kan bahaya. Sabu atau Ada sabu-sabu bahaya juga. Pak, iku gaya aku lho, Pak. Oh, ini buat kamu. Iya, Pak. Saya incipin dulu ya. Lho, Pak. Sabar. Ojo akeh, Pak. Mbok, tidak. kok jogo apa, Pak? Enggak aman ya. Karena racunnya ya, Pak ya. Kurung kroso. Sabar. Pak sambel ojo akeh, Pak. Wis kira aja, Pak, ikune. Durung blas. Sabar nggih. Sabar. Nggih. Iki wis ya, Pak ya, enak ta, Pak. Gurung Kait kroso didik. aja dintekno, Pak. Kari mangkok edok engko. Soalnya aku mengkurung mangan. Tahune enak ya, gurih ya. Aman ya, Pak ya. Wes aman. Karek separuh. Entek iwake. Sing sabar. Gak apa-apa. Senajan separo iki nek awakmu mangane gawe bismillah ya wareg, ya. Iya, Pak. Ngombene gak ono arek keseret awak. Pak, aku tak omong-omongan dulu ambek Pak iki. Kuncat sampean gak ngombe sakno, Pak Kuncat golek mati ambek ketahan, Pak. Apa? Iki dalan ngombe. Heeh. Moyo nek aku gendakane tak delekno. Andik omong-omongan dulu kali kanca kula. Omong-omongan. Pak. Jangan lama-lama ya. Tak kasih waktu 5 menit. Ayo cepat. Ngomong-ngomongan. Nah, ngomong-ngomongan. Sampeyan ayo rundingan ambek aku. Kabare opo, Mas? Ya wis ngene iki, Dik. Kok mesum saya wong loro iki. Ojo mesum nang Pak, ganggu omong-omongan lho iki, Pak. Baik sampean merono dhisik. Piye, Dik? Toh polisi Wanto. Upas. Oh iya, Polsus pas, polisi khusus lapas. Ngono lho. Tak omongan dhisik, Pak, ya. Monggo. Mendukung dramatik ya, Pak ya. Monggo. Iya, Pak. sampean sakjane kan nganu sih, Mas. Kudune kan gak apa sing terus omong-omong. Kok jahat? Sampeyan ngono ya, Pak. Monggo. Bapak. Gak apa-apa kancane dhewe. Mas Aris. Iya, Dik. Sakjane iki kan kudune sampean ndak ngakoni sih, Mas. Lan kowe aku sing salah lho, Mas. Tapi apa maneh, Dik, timbang sampean sing nglakoni nang nggone penjara aku tambah gak mentolo, Dik. Ya wis gak perlu debat ya. Aku mrene iki mau tujuanku siji besuk sampean. Kedua aku tuh ngomong karo sampean, Mas. Ngomong apa, Dik?
lilakno aku ya Mas ya. Lilakno sing ya apa sih, Dik? Aku dijodohno karo bapak Mas. Walah, Dik. Jarene sampean iki tresno ambek aku, Dik. Dadak sampean aku di penjara aku iki mbelani sampean lho, Dik. Aku Mas, aja muring-muring. Wong jeneng anak Mas, darmo bakti ku nang wong tuwa. Tak jaluk sabar sampean yo Mas, ngertenono aku yo gak seneng Mas dijodohno. Aku tresno ambek sampean, Dik. Wong sampean gak kenal karo sampean. Alen aku nang di penjara iki mbelani sampean. Mergo aku tresno ambek sampean, Dik. Aku lak wis ngomong tak akonane aku sampe ngakoni salahku, Mas. Balik dadane koyo ngene. Sampe nyalahno aku. Wis to, Mas. Trimon yo, Mas yo. Asari. Wong tresno pengorbanan, Mas. Cinta ndak harus memiliki kan, Mas. Mas ngerti yo, Mas ya. Mas, Cukup. Waktunya sudah entek. Harap sampaikan salam perpisahan. Mas, Ya. sampean gak pengin ditutup penjara gini to. Aku yo kepengin, Dik. Aku duwe cara, Mas. Engko lek wis metu ayo mlayu wong loro yo, Mas. Aku duwe cara. Nggih, Dik. Gocek ana polisi nek aku nggawa tali. Cukup ya. Sudah. Waktunya sudah habis. Iya, Pak. Ini Duduk kembali. duduk, Pak. Ya. Ya namanya orang di penjara itu harus ikhlas. Tangan aku wis lagi, Pak. Waduh. Saya diapain ini? Eh. Saya diapain ini? Emang kena apa kan, Mang? Pak, Ya, aku dihapusi, Pak. hapus gimana? Kronologinya gimana? Saya kan dikon longgo sini, Mang. Iya. Lah tiba-tiba saya ditaleni, Pak. Aris ucul, Pak. Kamu ini jadi petugas. Kok bisa ditipu sama tahanan? Aku goblok kan ini, Pak. Segini, itu loh so. Ya, Sekarang juga siap. bentuk tim buser untuk memburu itu Aris. Berarti Bila sekarang perlu tembak di tempat kalau ada perlawanan. Siap. Ya, Pak. Laksanakan. Ayo, Pak. Aku mana, Pak? Monggo, undangane. Hei, munggah. Pak, Kamu cukup menghibur. nggih. Saniki ya? Saiki Senarane kula kapure dados pelandang. Monggo. Bapak Pradonga. Kripik gedang kodho ketelo titik edang nek padha krasa. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Kesenian tayub kegel
Kesaksian kita sampun sumebar kutha lan desa. Menehi tulodo sedayane mitra sampun ngantos tumindak kirang prasaja. Sampun kripik gedang goto telo titik edang yen padha krasa ngoten lho Pak. Nang kretek sih Mas kok mandek. Lho, senarane sampun nyamatan dipoto mawon, Pak. Kemandane dipoto mawon. Tarik kretek sak kecap iki. Sampe kamu nengah sih. Terus pundi? Nak Arjo niki. Ya Saman kok kudu bertanggung jawab. Ini sudah sah. Nek kadadan kaya ngeten. Nggih, monggo dilecak mau mlayu teng pundi sing Amr. Rame-rame. Niku lho kanggo kula. sapa? Namine Aris. Dadi pelakune Aris. Monggo ke sana. Ayo. Dek, awakmu nyusul nanggone penjara. Ngomong jarene lek aku lolos teko penjara, awakmu bakal rabi barek aku. Ning nyatane Karepe wong tua aku ndak iso mbantah, Mas. Karepe bapak ibu. tegese tresnomu marang aku, Dek. Awakmu berkhianat. Apa sing dadi omonganmu, Dek? Aku tresno karo sampean, tresno aku tak mati, Mas. Aja ngomong ngono. Sampeyan pengen bukti apa nang aku? Aku kudu yo apa kanggo mbuktekno tresnaku nang sampean? Nek awakmu urip Dek, ning tawang ana lintang minangka iku saksi kisah cintai aku bareng awakmu sing tak jaluk, Dek, lek nyoto-nyoto tresno ambek aku satu lubang dua kepala, Dek. Ayo mati bareng merjuangno cintaku bareng sampean. Yo, Mas. Kanggo mbuktekno cintaku karo sampean, yo bakal tak lakon. Arep bocah nanti nabrak sepur ayo. Bocah nyemplung jurang tak turuti. Andai aku dipertemukan oleh dua pilihan antara nafas atau cinta, yang kupilih hanya satu. Nafas terakhirku mengucapkan bahwasanya aku mencintaimu, Dek. Cinta kita tetap bersama. Sama sepertiku, Mas. Aku rela kehilangan nafasku, tapi aku takkan pernah rela kehilangan cintaku padamu. Aku mencintaimu, Mas. Kamu mencintaiku. Kamu mencintaiku, Dek. Baru pertama kali aku membunuh seseorang dan dia adalah orang yang aku cintai.
Dek Rini. Yang tenang di alam sana. Tunggu aku di pintu gerbang akhirat. Aku akan menyusulmu, Dek Rini. Ana pindang loro iki. Nduk, apa sing salah ya nduk sepurane? Bapak sing luput. Tolong jangan disentuh. Bapak nak. Sebentar, Pak. Aduh. Tolong perhatian. Engmu mati tet. Sabar, Pak. Bapak Aris Sabar, Pak. dan Bapak Rini, tolong diperhatikan Sabar, Pak. Sabar. bahwa kejadian ini bisa menjadi pelajaran kita semua. Ya, Pak Polisi. Yang mana cinta sehidup semati disaksikan ing tawang katon lintang. Ayo, Le.